Mulane termasuk diantara kotorane ati niku kan kita mergo sombong. Sombong, mergo kenapa kok muncul kesombongan? Karena apa yang dia dapat, apa yang dia raih, ini dia merasa itu adalah karena kemampuannya, karena ilmunya. Merasa seperti itu, akhirnya muncul kesombongan. Mulane supaya tidak terjerumus teng mriku, maka teng awal niki wis kita serah nih kabeh niku kekuatane Gusti Allah. Mulane alangkah kita niki wis kita sandarnya teng Gusti Allah. Sehingga mau berhasil, keberhasilan itu bukan karena saya, tetapi memang karena saya dituntut oleh Allah untuk menuju ke situ mriku. Ngaten. Lah nek wis dhek rumangsa tekone iku mau ora mergo kekuatane awake dhewe, apa mungkin dhek akan merasa sombong? Arep nyombongne apa nih wong? Keberhasilan itu bukan dari karya piyambake, bukan hasil karyane. Nggih lho? Nah, niku nalare. Terus pertanyaan sing pertama. Jadi wong suluk niku nggih tetep mergo napa? Kuncine kudu tenanan. Ijtihad. Mergo niku butuh teng suluk niku kita isine serba latihan. Isine serba latihan. Latihan ini koyok-koyok tidak bertenaga sehingga kelihatan ringan kalau kita pikirkan utawa kita pikirkan atau kita memahaminya saja. Tetapi setelah kita masuk pada pelaksanaan, maka itu akan dirasakan lebih berat daripada yang membutuhkan tenaga. Mergo arahnya dateng ati kita. Wong iku nek lorone iku loro awake, misalnya awake catu, iki iso didandani, ditambani paras. Gampang nambani. Tapi nek sing ati iki sing rusak, niki nek kita anu koyok-koyok gak enek tenagane kan iki. Berarti koyok-koyok lebih ringan. Nek kita hanya memahami, kita hanya mengerti saja. Tetapi nek bener-bener kita niku mlebu ngelakoni, maka ini kita akan banyak menemukan kesulitan-kesulitan. Satu contoh mawon, kita dilatih kon sabar. Ternyata untuk mencapai betul-betul sabar niku tok niku. Nah. Dan untuk bisa ke sana latihan, latihan. Lah bahan latihannya apa? Ya mulane Gusti Allah kadang-kadang nurun kita niku nikmat. Iki ya termasuk iki ngelatih kesabaran kita. Kadang-kadang Gusti Allah justru sebaliknya nurun ke adab, nurun ke rekoso ning awak kita. Iku yang ngelatih awak dhewe supaya sabar. Mulane mengko diwerna-werna karo Gusti Allah. Kadang diwehi bunga, kadang diwehi susah. Akhirnya iso ati niki iso kita latih untuk menghadapi niki wau. Sehingga nek wis terlatih, maka kesabaran pribadi yang melekat pada dirinya. Lah niki sing kita dandani, iku jek sabar tok lho niku. Iku jek enek tawakal, iku jek enek ikhlas. Lho. Niku kabeh ini merupakan bagian daripada tasawuf. Suluk niki wau. Niki. Mulane isine latihan-latihan terus. Mulane mergo angel niki bisa jadi orang itu sampai menghabiskan umurnya belum orang iso persik nih. Tapi wong sing koyok ngoten mboten sia-sia. Lah untuk bisa berlatih dan hasil latihan ini apik, ya tentu neng hati kita harus kita tanamkan kontenanan. Lah untuk menanamkan tenanan ini kan berarti kudu niat. Lah nek ora niat ya kok sak karepe dhewe niku mangke.
Jenengan nyambut damel tapi gak niat nyambut gawe. Iku yo apa sing dilakoni yo sakarepe dhewe. Hasil dari kerjaan yo ndak bisa memuaskan. Tak ngoten to niku. Nah. Niku maksudnya. Enten malih. Ampun, cekap. Saya oke. Halaman 36 soal 143. Apakah benar anggapan bahwa dua orang lawan jenis yang pancerwali dalam bahasa Jawa, yang pancerwali itu bila sebelum nikah membatalkan wudhu pada saat bersentuhan dan tidak membatalkan wudhu setelahnya nikah? Niki pemahaman sami nggih pancerwali niku. Nggih, dadi misanan sing teko bapak karo bapak, dulur lanang. Niku berarti ngoten ta nggih pemahamane pancerwali? Laras nggih. Nah, niku pertanyaane ngoten. Dadi anake kakang karo anake adik, anake kakang lanang, anake adik wedok. Nah, iki anak loro niki, iki jenenge berarti pancerwali. Lah sing jadi pitakon teng mriki, sing pancerwali niki apa engko nek iki durung sampai terjadi nikah berarti iki iso batalne wudhu, tapi engko nek wis nikah akhirnya gak batalne wudhu. Pertanyaannya ngoten. Pun saged dipaham nggih? Jawabannya anggapan tersebut tidak benar. Sebab nopo? Niki wau misanan, nggih. Niki wau misanan. Misanan niku mbuh pancerwali utawa ora, niku padha. Hukumnya podo. Jadi misanan itu bukan mahram, bukan mahram. Sehingga mau nikah sah nikah ini, dan tidak ada larangan dalam syariat. Nikahnya sah dan tidak ada larangan dalam syariat. Karena ini bukan mahram, maka tentu ini juga membatalkan wudhu sebelum nikah ataupun setelah nikah. Sing bener ngono. Nah, keterangan pertama wonten kitab Tuhfatul Muhtaj. Kula jujuk fakholatuka niki urutan-urutan mahram nggih. Terus wa ulima mimma marra annal akhsara min hadza kullihi ayyuqala yuharramu kullu qaribin illa ma dakhala fi waladil umumah awil huulah. Dari keterangan-keterangan sing inggile niku, jadi urutan-urutan napa niku mahram niku saged kita pahami secara ringkas, bahwa yang lebih ringkas daripada penjelasan tenginggil cukup kita sebut bahwa setiap kerabat itu adalah mahram, kecuali orang-orang yang masuk dalam golongan anak dari umumah atau anak dari huulah. Wah, ini kita pahami riyen. Umumah niku sapa? Amun paman. Amun paman niki artinya apa? Niku dulure bapak. Niku jenenge amun. Dulure bapak. Nek lanang berarti amun, nek wedok berarti ammah. Jadi dulure bapak kita, nek lanang berarti amun, nek wedok berarti ammah. Lah anake niki sing dimaksud niku jenenge waladul umumah. Mbuh anake paman lanang utawa anake bibik saka dulure bapak niku. Iku jenenge waladil umumah. Terus huulah. Huulah niku dadi sing diarani khol utawa kholah.
niku dulure ibu. Kakangane ibu jenenge kholun, mbakyune ibu jenenge kholah. Adik lanange ibu jenenge kholun, adik wedoke ibu jenenge kholah. Lah anak-anake iki jenenge waladil khuulah. Lah kerabat iku mau kabeh mahram kecuali anak yang dari napa ambun utawa anak dari kholah. Loh ternyata anak dari ambun dan anak dari kholah ini bukan mahram. Bukan mahram. Niki keterangan tuhfah. Terus wonten kitab tuhfah ingkang saterusipun niku wabanati ammika, anak-anak perempuan dari paman kamu, artinya dalam kurung saudara ayah kamu, anak perempuan dari saudara ayah kamu, saudara laki-laki ayah kamu. Ini namanya banati ammika sampai seterusnya. Terus wa aqsaru dhabitin lil qarabah annahu yuharramu jami'u man syamilathu ma ada waladal umumah wa waladal khuulah. Jadi batasan mahram yang lebih ringkas daripada penjelasan yang sudah lewat adalah bahwa seluruh apa yang tercakup dalam kata kerabat itu adalah mahram, kecuali selain daripada anak dari umumah ataupun anak dari khuulah. Terus qauluhu wa banati ammika ila akhirih wa dzakaraha ma'a annaha laisa fiha tahrimun hatta takuna dalilan ala sababiyatil qarabah li'anna fi bayani hilliman fihi tahriran lil qarabah al muqtadiyah lit tahrim wa anna ma fiha laisa minha. Jadi banati ammika niki disebutkan teng mriki padahal niki sanes mahram. Nah, ini maksud penyebutan teng mriki ini adalah untuk mempertegas siapa kerabat niku. Siapa kerabat niku? Di mana kerabat ini akan menjadikan hukum mahram. Tetapi dalam banati ammi niku wau ini bukan termasuk mahram. Lah niku wau balik ning keterangan sing saderenge wau niku masuk dalam pengecualian kerabat yang dihukumi menjadi mahram. Pun saged dipaham nggih? Setunggal malih. Soal 144. Pertanyaan. Dalam sholat jamaah, apakah makmum boleh membaca Fatihah sebelum imam selesai membaca Fatihah? Dan makmum tidak mendahului bacaan Fatihah imam tersebut? Jawaban diperbolehkan. Ini kan mergo pertanyaannya boleh dan tidak, makanya jawabannya diperbolehkan. Tetapi walaupun toh diperbolehkan, makmum itu seharusnya di dalam membaca Fatihah menunggu setelah selesainya imam. Menunggu setelah selesainya imam, karena imam itu supaya untuk diikuti. Lah, mengikuti niku nggih ngoten niku, mulane mengko teng gerakan niku nggih ngoten iki sing sering salah kaprah teng masyarakat. Jadi misalnya ngeten, imam ruku Allahu Akbar. Iki biasanya dulu apa cik lagi Allahu Akbar. Makmum wis melok Allahu Akbar. Melok ngetut nih.
niki sah tapi dereng leres. Sing luwih bener piye? Ngeten. Dadi enten dhisik makmum imam Allahu Akbar plek sempurna rukuk lagi makmum niku nututi Allahu Akbar. Lho ning maca Fatihah nggih ngoten niku wau ya. Niku sebaiknya ngoten. Sebaiknya ngoten. Mangkane dalam rukun-rukun salat niku mangke makmum iku aja ndisiki imam, ya aja barengi imam. Niku mulane enten apa? Enten penandasan sing ngoten niku. Keterangan wonten kitab Bughyatul Mustarsyidin. Faidatun tukrahu muqaranatul imam fi af'alis shalah wa kadza aqwaliha alal mu'tamad wa tafutu biha fadilatul jamaah fi ma qarana fihi walau fis sirriyah ma lam ya'lam min imamihi annahu in ta'akhkhara ila faraghihi lam yudrik ar-ruku'a. Ten Bughyah niki dipun terangaken ngeten. Makruh makmum iku barengi gerakane imam. Ditambahin hukume yo makruh makmum barengi imam wonten ucapan-ucapan dalam sholat, artinya rukun qauli utawa wis mbuh iku termasuk rukun utawa sing sunat. Termasuk rukun utawa sing sunat niku makruh, barengi niku makruh. Nah, dalam masalah ucapan niki terjadi khilaf ulama dan hukum sing qaul pendapat sing muktamad yang kuat yen niku hukume padha karo barengi dalam gerak-gerikipun imam. Lah nek terjadi barengi sing makruh niki wau, maka fadilah jamaah akan hilang. Wonten kitab Bughyah niki dipun terangaken yang hilang fadilah jamaah adalah khusus di mana dia bareng karo imam iki. Berarti untuk sing lain-lain sing dhek ora barengi iku sing ora makruh, ora apa sing panggah oleh fadilah jamaah. Tapi sing pas barengi imam iki dhek gak oleh fadilah jamaah. Mulane iki dalam kaitan hilang fadilah jamaah niku ada dua pendapat. Satu pendapat sing ngeten niki wau. Sing sijine pendapate lebih napa? Lebih keren Wis nek wis barengi tok niku berarti wis total hilang fadilah jamaah. Wis blas gak oleh nali. Nek temriki kan berarti nek menurut ikut pendapat niki iki oleh di gerakan ataupun ucapan-ucapan sholat sing temriku dhek gak barengi imam, sing oleh fadilah jamaah temriku. Nah, ketentuan ini berlaku walaupun termasuk di dalam sholat sirriyah, sholat sing sirri, sholat zuhur, sholat asar, walaupun temriku niku tetap mengko gerak-gerik imam iki ya tetap dhek niku aja barengi, dalam ucapannya pun ya juga aja barengi. Lah imam niku maose lirih kula mboten krungu niku dhek pun mari Fatihah apa ora. Lah niku mboten masalah nek pun ngoten. Terus kecuali nek dhek punya keyakinan aku nek gak barengi imam utawa ora ngiringi bacaane imam, aku kok ora menangi ruku imam. Misalnya dhek merasa dhek ini dalam membaca niku kalem, gak bisa cepet. Padahal imam niku wonge cepet. Sehingga nek dhek panggah ngenteni imam wis mari walabdolin amin lagi dhek maca Fatihah. Iki kok nek dhek nutupne maca Fatihah, imam iki wis bar rukuk wis. Nek yakin koyo ngoten, iki barengi gak apa-apa. Gak makruh konan. Paham nggih? Ini pengecualian itu mboten makruh. Terus wonten kitab Tanwirul Qulub niki lebih dirinci malih.
Faidatun al-muqaranatu ala khamsati aksamin. Barengi imam itu akan kita pilah menjadi 5 bagian. Pertama, haram. Mani'atun minal inqikor. Haram dan akan menghalangi sahipun jamaah. Lah, muqaranah sing piye sing haram niki? Wa hiya al-muqaranah fi takbiratil ihram. Jadi barengi takbiratul ihram, imam cek lagi Allahu Akbar, makmum langsung Allahu Akbar. Barengi niku. Nah niki gak sah salate. Terus barengi niku haram hukumnya. Terus yang kedua, bagian yang kedua mandubah, sunnah. Muqaranah iku malah sunnah. Piye muqaranah sing sunat kuwi? Wa hiya al muqaranah fit takmin. Ya kuwi barengo imam nalikane awakmu maca amin. Ketika imam niku waladhdallin. Niki kan imam disunatne maca amin. Nah, makmum yo disunatne melok maca amin. Lah amine makmum iki sunate bareng karo amine imam. Aja mbalap nek amin. Nah. Terus macam yang ketiga, barengi niku hukume makruh. Nek mengko barengi niku hukume makruh, maka akan menghilangkan fadilah jamaah. Fadilah jamaah untuk sing DE niku pas barengi niku tok. Niku nek kapan DE dia kerjakan dengan sengaja. Lah sing makruh niku sing pripun? Nggih menika al-wahiyya al-muqaranah fil af'al, barengi dalam gerak-gerik imam. Terus barengi di dalam salam imam. Barengi salami imam. Niki nggih hukume makruh.